ilmune wong tua biasa lah. Lali mlebune Mas. Nek lali kan ora kelingan. Ya, ya. Es. Lolo, iya. Aduh. Aja nyegangan nampi. Ada saya main siramu balik lho, Mek. Siramu balik lho. Dasku. Kualik. Ada. Iya betul. Men. Hati ayo. Alah kata siramu kayak. Ini siramu ni gede men. Gimana? Ini benarnya apa namanya? Ini jangan bisa murah ini. Saya mergawe saya main dulu. Lucunya kayak ini jangan bisa nggak sih bareng Nogo Putrajaya. Salam sih kono. Ya, kalau salam sih men. Iki sing mau jadi jenenge sapa iki? Takoni saya. Lo salam sih kumpul sih men. Kumpul sih. Ngadep karo sing dia Mas men. Lo salam sih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng santen Bapak Ibu. Kula menika ingani-inganipun Bapak Brewok. Ya ingane Bapak Brewok. Mugi Bapak Brewokipun sehat kewarasan. Sing tangga omah niki mugi rezekine lancar. Mugi ayo bener iki bagus kewarasan nggih. Ya main yo dilanjut main yo. Salah katir.
banyak keluar rame. Oke. Sing iki lho sing bola citine Mas. Mas. Ayo Mas. Salah kadir dir, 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 salah kadir dir. Penontonnya rame ya men ya. Ya iki rame iki. Oke, jalur tetembangan penawe men gayeng. Iki jalur tetembangan Mas sing ganang dhewe ning ndur panggung Mas. Mas iki boyoku lara ya Mas iki jalur bisa sik Mas. Aduh, alah tuwa ya lele. Ayo, yuk tetembangan Mas kanu Mas apa sing teng ngono lho Mas. Sing viral-viral lho Mas, aku tak film citinan Mas. Ayo, men bagi yo. Ayo, ada. Aku dispenak ngene, penontonnya. Ayo Mas. Aku saya pulau citi ayo Mas. Ayo men.
dikei lagu meneh we men. Jaluk lagu apa men?